iki ya njaluk nganggo kanca apa dhewean pemani. Oh iya dua tak ya. Monggo Mas Bono, Mas Bani, Mas Warji Gondro. Sampai
Bablas kene apa, Pak? Heeh. Ya wis. Bose ki opo kuwi? Kartu tol ya. Lah, nang susu endi tak jikok sik. Sular iki. Oh, kae katrang segeng sonten nggih Bapak Sular. Hakanti marape ngati. Rinoso endengkan dak lakoni. Kangga esti bisa kelakon. Cangkung kula nyakoni. Yeah.
Patitan Arohi. Mbak Yati, lagu ini apa ini? Beriku. Oh garawani wong liya, mangke Bapak Sulang ngersake manis. Iki langsung setunggal bagus setunggal nggih dipinang nang pentas spesial buat dulur-dulur sedaya kemawon atau sembah nuwun. Akan ti merape ngati areno so lama VIP ya. Iki wis VIP. Paci lagune napa? Oh garwane wong liya. Baleni meneh. Yo. Neng apa sliramu teko? Oh,
keluarga besar kali dereng ki Mas Aris sampun nawuh. Engko bar garwane wong liya niki langsung tas minang nimbutan spesial buat Pak Sular mangke terus wonten Pak Dekemis biasane lagune lali janjine karo budhe iki Sri Kucing. Nggih. Nggih langsung dijempol ya aku. Pak Haji. Hae Pak Haji, gak sah nyekel-nyekel. Live streaming iki gak sah. Wes, gak sah nyekel-nyekel. Nah, ngono langsung ae lho. Neng opo sliramu teko? Alhamdulillah. Anu Mas, bar niki si kucing Pak Kemis. Di Kemis. Ini ada gantian nuansa dangdut, ini permintaan dari ya. Ya, nanti diseling ya Mbah Ronggo. Kepentingan oh, iki saking dangdut. Pak Maryono saking ketua Senja ngersake pring kuning. Nggih. Ya, kudu ngaturaken. Iki dan nuansa dangdut niki Mbak Tigor ya. Mas Doyok ngersake satu hati sampai mati. Sik urung metu aja di. Bagus. Ya. Ini Mas Doyo dan rekan-rekan dan Mbak Tigor ya. Ya. Nuansa dangdut satu hati sampai mati. Ya. Cancane kowe neng Oh,
Mas Mata sudah nonton di Rudi. Masuk geng mangge ngersake jago alas tenang juga. Rumien pokoknya. Anu mas, Niki anu mas, pring kuning Mas Mariono Mbak Yati. Pring kuning yo mas, saking Mas Mariono. Oh,
Lae Pak, kenek lah CCTV di mana-mana. Prank kuning tapi thank you.
manis Mas Tulus. Surabaya, aku naik.
Terus. Ayo, kayak sekat-sekat siji. Matur sembahno. Kene urung. Iki akeh lho, Pak. Siji, loro, telu, papat, terus itu. Iki. Thank you.
nih Bapak Rosowo yang ngersake manis. Niki sampun maringi. Manis ton? Iya iya iya. Jan-jane kowe neng Yeah.
sandelane ngati. Bang bang bang.